Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa sholatul idain. Faslun fi sholatil idain. Faslun ayyada faslun utawi iki iku ana fasal suci. Wa sholatul idaini utawi sholat id loro. Wa sholatul idaini utawi sholat id loro iku sunnatun dihukumi sunnah muakkadatun kang dinpukokake. Iku sunnatun sunnah muakkadatun kang dinpukokake. Jadi sholat Idul Fitri dan Idul Adha itu hukumnya sunnah yang sangat dikuatkan. Waya utawi sholatul id iku rakaatani rong rakaat. Iku rakaatani rong rakaat. Jadi sholat Idul Fitri dan Idul Adha dilaksanakan dengan jumlah 2 rakaat. Yukabiru hale gawe takbir sapa man. Yukabiru kang gawe takbir sapa man fil ula ing dalem rakaat kang pertama. Fil ula ing dalem rakaat kang pertama sabaan. Sabaan kelawan kaping 7. Sabaan kang kelawan kaping 7 siwa takbiratul ikhrami kang sakliyane takbiratul ihram. Jadi sholat id iku dilakoni rong rakaat. Sing rakaat pertama dilakoni takbir kaping 7. Jadi takbire ping 7 sholat id. Tapi sak liyane takbiratul nek cara sekaro takbiratul ihram berarti nek ngono ya jumlahe wae. Wa fisani atilan iku tetep ing dalem rakaat kang kaping pindho khamsan kelawan kaping 5. Khamsan kelawan ping 5 siwa takbiratul qiyami kang sakliyane takbire jumeneng. Siwa takbiratul qiyami kang sakliyane takbire jumeneng. Summa yata'awwadzu summa yaqra'ul Fatihata wa surata iktarabat jahrun. Rakaat keloro takbire ping 5. Dadi rakaat pertama takbire ping 7 sak liyane takbiratul ihram. Rakaat sing keloro ping 5 sak liyane takbir pas nalikane jumeneng. Kuwi kan bar sujud Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nek pengen tekan Allahu Akbar sak liyane takbir iku lho. Paham ta? Wa yakhtubu lan khutbah sapa man nadban kelawan sunnah. Ba'dahuma ing dalem sakwuse salat id loro. Sakwuse rong rakaat. Ba'dahuma ing dalem sakwuse rakaatani atau rakaataini oleh khutbah mau khutbata ini ing rong khutbahan.
Yukabiru kang gawe utawa hale gawe maca takbir sapa man fil ula atau fi ibtidail ula ing dalem kawitan kang pertama. Tis'an kelawan kaping 7. Tis'an kelawan ping 9. Tis'an 7. Wa fi saniyati wayak tubu lan khotbah sapa khatib ba'dauma ing dalem sakwuse rakaatane nglakoni rakaat ini mau khutbah ini ing rong khutbah. Yukabiru kang maca takbir sapa khatib fil ula ing dalem kawitan sing pertama tis'an ing 7 utawa kelawan 7. 9 kok 7. Wa fi saniyati lan ing dalem maksudnya khotbah lho Kang. Khotbah kan ping 7 to Kang. Paham ta? Khotbah sing pertama iku maca takbir ping 9. Wa fi saniyati lan ing dalem khotbah kang kaping 2 sab'an ing ping 3 utawa kelawan ping 7. Wilaan khale nuli-nuli. Walau fasola bainahuma bitahmidin wa tahlilin wa sana'in kana hasanan. Jadi khutbah seorang khatib maca takbir Allahu akbar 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 walillahil hamd. Allahu akbar kabira alhamdulillahi katsira subhanallah bu'da wasilah. Wis delok Kas. Tanggal pira bodene? 27 Mei. Berarti sekarang sedulur iya. Urunan wedhus korban satusan kan cukup. Aku pengen korban. Joko gelutan kok. Gantian kok. Rek pengen tak ini pengen lanjut gak mau aku ae. Aku urunan korban atas nama Mbak Idris. Kenal. Oleh. Aku alhamdulillah aku lak njaluk aku tapi muga kok tak terima. Sallallahu alaihi wasallam. Sing penting dadi wong aja njalukan. Apa? Aja njalu. Nek dikei alhamdulillah, dikei aja nolak, nek njaluk aja. Wa yukabiru lan maca takbir to sunnah maca takbir sapa man disunnahno maca takbir sapa man min guru bisamsi awit sangka surupe srengenge min lailatil idi saking wengine riya ila ayyadkhula sampai kapan? Ila ayat hula tumeka yen to mlebu sapa al imamu imam fi sholati ing dalem salat. Wa fil adha. Wa fil adha ing dalem Idul Adha khalfas sholawati ing dalem samburine pira-pira salat al mafrudati kang den fardhoake. Saya maca takbiran nanggon Idul Adha. Min subhi arafah yaumi arafatah awit saking subuhe dina Arafah ilal asri temeka maring asar min akhiri ayyam tasyriki saking akhir atau dina atau akhire pira-pira dinane tasyrik.
Jadi kalian semua disunahkan untuk membaca takbir. Maca takbiran Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ket kapan? Kapit surupe srengenge sangka wulan wengine bulan apa jenenge wengine hari contoh ke poso terakhir deh mau. Ini mau sore-sore iki mau wis disunahke maca takbir. Makanya berbareng Allahu Akbar tapi wis pasti. Ya urung ketok palu gede pemerintah. Ya urung kena. Allahu Akbar, Allahu disunahno. Kok kapan? Sampai ila ayyadkhulal imamu fis shalat. Sampai seorang imam tersebut itu masuk di dalam sholat. Tapi nek nanggon sholat apa jenis riyaya Idul Adha, nanggon riyaya Idul Adha atau bodho kurban, iku awet kapan? Awet sangka subuhe dina Dina Arafah tanggal pinten? Ana Tasu'a ana dina Arafah itu tanggal pira? Tanggal pira? Tanggal pira? 12. Arafah kok. Piye wong iki? Arafah ya tanggal songo to lho piye iki wong iki? Gak tau ndelok wong kaji ta iki. Tanggal 9 sangka wulan Dzulhijjah. Iki jenenge dina Arafah. Ket subuhe dina Arafah iki wis disunahke maca takbiran sak barbare salat. Sabari khalfas sholawat ing dalem burine pira-pira salat al-mafrudati kang den sunah. Kang den berdoa. Sampai kapan disunahno takbiran iki? Ilal asri tumeka maring asar min akhiri ayyamit tasyriqi saking akhire pira-pira dinane tasrek. Dina tasrek tanggal 11, 12, 13. Tanggal 13. 11, 12, 13. Tanggal 13 bar asar, pol asar kono. Iku pol kono. Makane biasane batasnya kan ini bar salat kan astagfirullah. Langsung takbiran Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Terus baru lagi wiridan. La ilaha illallah subhanallah. Ya ora. Ya nek sing laku ngono kan. Tapi nek hari Idul Adha beda ora. Ono ya aturan dhewe. Oh bodoh keloro bodoh ketelu lagi basah ke Allahu Akbar ya apik takbiran niku apik. Wong minangka ngegungake Gusti. Tapi ora termasuk disunahake nek kene iki ora. Beda paham ra? Iya beda. Wasighatu takbiran utawi segote takbir ku Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah utawi Gusti Allah taala iku akbar udat kang agung kang gedhe. Allah utawi Gusti Allah iku akbar udat kang agung kang gedhe. Allah utawi Gusti Allah akbar iku akbar udat kang luwih agung luwih gedhe. La ilaha ora ana pangeran kang hak disembah iku maujud illallah angin Gusti Allah. Wallahu halita Gusti Allah iku akbaru dat kang agung dat kang gedhe kang luwih gedhe. Allah ta Gusti Allah iku akbaru dat kang luwih gedhe yang maha besar walilahi lan iku tetep kedue Gusti Allah. Alhamdulillah tawi sekabehane puji Allahu akbaru kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukrata wa asila. Wa subhanallah lan maha suci Allah bukrotan ing dalem wektu esuk wa asilan lan wektu sore. La ilaha ora ana pangeran kang disembah
iku maujud illallah angin Allah wahdahu khali suwijine Allah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazamal ahzaba wahdah la ilaha illallah wallahu akbar. Sodako temen sinten Allah wa'dahu ing janjine Gusti Allah. Gusti Allah iku nek kadung janji ya bener-bener temenan ditepati. Wa nasara nulungi sinten Allah wa'dahu ing kaulane Allah. Wa nasara abdah. Wa azzalan wa azza jundah. Wa zamal ahzab wahdah. Wa azalan menangake sinten Allah jundahu ing pasukane Allah. Wa zamalan apa iku? Melayokake, ngalake ngono. Wa zaman melayokake sinten Allah al azaba ing pira-pira musuh. Wahdahu khali suwi kale sucine Allah. La ilaha ora ana pangeran kang hak disembah iku maujud illallah an Allah wallahu ta'ala Gusti Allah iku akbar dat kang luwih ageng. Sedekah itu artinya apa rak paham. Merah kan wa nasara abda wa azza jundah wa hazamal ahzab wa la ilaha illallah wallahu akbar. Sedekah wadah. Bisane do muni ngono nek takbiran to. Sedekah iki sunnah. Sedekah wadah. Gusti Allah kadung janji ya mesti dite. Ora kaya kowe mencla-mencli, kowe diomongi A ngomong B. Dikon ngene ora ngene. Diamane ngene ora ngene. Janji ngene ora mbok tepati. Janji akan mencintaimu selamanya. Jebule wong wis ora enjoy, wis ora kene, wis ora mencintai. Iki berarti ora iso sedekah wadah iki. Wajan menungso sifate pancen menclamen, menclamen. Kakean ngapu, si. Kakean jan ora tau ditepati. Ngomongnya enjoy barang wis kene wis ora enjoy. Wa nasara abda lan nulungi sinten Allah abdahu ing kawulane Gusti. Ditulungi temenan. Ya ibadi inna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala isbihim. Hadis 40 yang seperti siapa? Ampuh. Oh iya. An Abi Darin an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi marwah anillahi tabaraka wa ta'ala annahu qala ya ibadi. An Abi Darin kariwayatake saking sahabat Abi Darin an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abi Darin kok ngendi? Ora Darin Pak Niwan ora. Kok duran darin iki jenenge sahabat iki. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fima ing dalem perkara. Rawa kang riwayatake sinten Kanjeng Nabi ing ma anillahi tabaraka wa ta'ala saking Gusti Allah ta'ala. Annahu qala ya ibadi. Ya ibadi kaulaku. Ini temen sedune ingsun iku haram tu ngaromake sapa ingsun. Azulma ing nganiaya ala nafsi ing atas awak dhewe ingsun. Ja'al tulan dadekake sapa ingsun hu ing adolin bainakum ing dalem antarane sira kabeh.
muharraman ing perkara sing haram fala tadzalam mongko aja padha nganyo sapa sira. Ya ibadi kullukum dalun illa man ataitu. Wah, yen maca hadis iki mbok resapi nangis. Ya ibadi pira-pira kaula ingsun kullukum utawi saben-saben sira kabeh ku dalun wong sing kesasar illa man kejaba wong ataitu kang wis aweh pituduh sapa ingsun ing fastahduni mongko njaluk pituduh sapa sira kabeh ing ingsun. Nek wis gelem njaluk ya aku mongko bakal maringi pituduh sapa ingsun kum ing sira kabeh. Kabeh kawulaku iki sing ngendika Gusti Allah. Iki jenenge hadis kudusi. Kawulaku kabeh kowe iku sak jan-janjane kowe wong-wong sing kesasar kabeh. Kowe wong kesasar kabeh. Sadar kowe barak-barak. Kowe wong kesasar kabeh, kecuali wong-wong sing wis tak kei pituduh. Kecuali wong sing tak kei pituduh. Makane Islam itu termasuk nikmat yang sangat luar biasa. Kowe ditakdir iso salat, iso sujud, agamamu Islam itu termasuk hal nikmat yang sangat luar biasa. Syukur kowe mergo wis dikei pituduh kali Gusti Allah. Ya fastahduni. Ya njaluk pituduh ning aku. Makan ora ana wani jamin pituduh kejaba Gusti Allah piyambak. Kanjeng Nabi lho ora iso jamin. Wani jamin syafaat. Tapi ora iso njaluk akeh pituduh. Ora wani jamin, tak jamin pituduh. Hidayah ora ono wani. Sing iso jamin pangeran kok, makane njaluk. Allahumma ya muqallibal qulub diwaca nang minan nek pas nalikane salat. Terus imam kok suwi, lha apa iki? Donga onan minan. Allahumma ya muqallibal qulub. Allahumma tu Gusti. Allahumma ya muqallibal qulub ya muqallibal qulub. Dat sing molak malih ati. Sabit qalbi ala dinik sabit kula aturi netepi panjenengan netepake panjenengan qalbi ing ati ingsun ala dinik ing atase agama panjenengan. Suwane njaluk pituduh sapa njaluk pituduh gendina Kang ora ono ngerti Kang. Saiki bener Islam kesuk iso kafir. Sapa sing wani? Sing wani tanggung jawab sapa? Ayo. Sapa? Aja sombong-sombong lho. Lina wong kurang. Ora oleh ngono. Kowe kan pikiranmu ngono di wong gendeng aja ngomong, aja gendengno wong, aja goblokno wong, aja ngarani wong sing elek-elek iki dicap wong didongakno. Seperti wong elek iku wong sing nakal, wong sing megane maksiat iku luwih apik daripada awakmu bakal. Iya to Kang, sekali tobat ditampa, pegilan. Apa? Ya ibadi kaula kulukum utawi saben-saben sira kabeh iku jaiun wong kang ngleh ilaman kejaba wong atamtu kang wis paring mangan sapa ingsun ing jaek tegese fastad imuni mongko njaluk mangan sapa sira kabeh ing ingsun ya utimkum mongko bakal paring mangan sapa ingsun kum ing sira kabeh. Kabeh kowe nang donya ora modal apa-apa sadurunge kowe nanggon metu saka donya iji nanggon petenge makmu. Apakah kalian sudah mencari bekal? Wah, aku besok ape metu ning donya aja lewat rahime ibu saya. Apakah kamu sudah persiapan bekal dari weteng? Wis persiapan sangu beras, sangu duit, sangu pakaian, sangu mobil. Ora ana kowe lo lahir nang donya iku lho ora nggo apa-apa udah precet ora nggo apa-apa modal owek iku tambekan didiurun pangeran didiuruni pangeran pirang-pirang nggo rak gambekan kok ndi tak kok ngono tak warai syukur iki ora nggo apa-apa didikai pangeran kowe iku sak janjane iku ora ndek apa-apa janjane tiba kapok didongakno sing apik muga-muga tapi cara nggo tiba ya Kak
ngono maksud. Ora ndongakno elek tapi oh iya piye ta kuwi iku ora kowe. Ini ki ulama kok padakno kowe Kang. Gayane. Janjane kowe kabeh iki wong-wong sing do ngelih kabeh. Kecuali wong-wong sing tak kei mangan, aja sombong kowe. Kabeh donya iku titipane Gusti Allah kabeh, Kang. Fastat imuni padha njaluk mangan kabeh ring aku. Mesti ya utim kum bakal tak kei mangan. Hadis qudsi ngawur. Ya ibadi kaula kukulukum utai saben-saben sira kabeh iku arin wong sing wuda ilaman kejaba wong kasautu kang nganggoni pakaian sapa ingsun ing man upa ing arin fastaksuni mongko njaluka pakaian njaluka amre sandangan sapa sira kabeh ni ing ingsun yu aksukum mongko bakal paring sandangan sapa ingsun kum ing sira kabeh. Kowe janjane wong sing uda lho brojol, ki mlebu nggone mau nggo sandangan. Nggo lepis sing ana rantene ngene. Ayo jawab. Ki kok precat nggone makmu ku nggo kathok lepis sing ana rantene. Ana jilbab, ana sarung batik. Ana sing nggo pecimu nggawa ta kowe, nggo vega kowe, nggo vega. Udah kabeh kalian semua itu. Kecuali wong-wong sing wis tak kei sandang. Ngene kok ono ndek sandangan api kok mlete. Baru, Bos. Baru ringku nyeleng. Ringku kerja. Ringku mbok gawe. Kei pacarku. Sadar. Kabeh pakaianmu iku minangka peparing sangka Gusti. Lho kudu syukur, sampean kabeh kudu syukur. Di sandangan elek sithik di rumah Kang angel, iku minangka peparinge Gusti. Sandangan elek sithik mau digua-gua. Lapor nggone wong tuane jare sandangane dicolongkan. Jane jebule ilang nang nggon kamar mandi. Ya terus pesing jarno, tayumen jarno. Tapi tayumen. Sono bintik-bintik iku lho Kang. Biasane iku bar kudanan, merah. Niyang wesi Kang. Oh, sadang niyang iku lho. Oh, teng kreteng iku. Wah, ada nama angel. Nalpot grong. Nah. Iki fasilitasnya pengen. Wis difasilitasi api-api ditukokno wong tuane pario anyar kok dealer. Ora gelem syukur malah nalpot digenggrong bribeni wong. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ana wong e? Rambutnya yo keriting. Allah. Aku tunggu yo iki. Grong. Tekan ngono ku kancane ono sing nyilih. Ngeset. Kok perapatan takoki kok ngendi? Mboten ngertos. Mbok sadar mbono wonge mbok ora arti aku to kene. Padahal asline ngeset, gaya ngeset. Ana wonge? Mboten. Terus sarung apa? Oh iya. Lu sarung ireng. Iya. Akeh sing sarung ireng. Lambine apa? Duh. Merah pintak sih sebenarnya. Berarti baby. Grong. Mengertikan? Boten. Kira jawab keset Mas. Ya, berapa keset. Bareng dokter lagi tiba nangis. Iki kok ngerti duka dawah. Motor kegalaan, padahal aku mendingan set isin. Allah.
Syukur sandangan di rumah. Sandangan di rumah. Ini adalah pemberian dari seseorang, harus dijaga amanah. Kudu amanah dijaga temenan. Lapo iku ora kudu dikeki wong. Kowe mampu tuku dhewe, kowe dikeki wong, konggone pacarmu, konggone wong tua, rumah kabeh samakan dong. Kowe iku minangka peparing sangke Gusti. Ora, anggere tuku dhewe terus entukane wong tuane dijar-jarno dibabak, tapi nggone pacar wis gelang pundi. Kudung sing entukane pacarku dirang kacau, aku langsung turu, aku tidak bisa tidur. Bingung. Ngerasa kaya tidak bisa hidup tanpa dia. Siapa dia kalau bukan enjoy? Sallu ala nabi. Edang. Mantemi apa kowe engko? Sapa? Kok enjoy. Guyu kabeh kok ana. Angger sing ora guyu berarti rumangsa. 1 2 3. Angger guyune terpaksa. Berarti krasa. Tapi ya Ting. Masuk ora? Masuk. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Di. Ya ibadi kaulaku ingsun. Innakum sak temene sira kabeh iku tuhtiuna padha nglakoni kesalahan sapa sira kabeh billaili ing dalem wengi wana lan dina. Wana lan ale utahe ingsun iku angbiru paring to ngapura sapa ingsun anduru bang pira-pira dosa jami'an kale sekabehane kan. Fastaghfiruni aghfir lakum. Ya fastaghfiruni mongko njaluk ngapura sapa sira kabeh ni ing ingsun. Yen wis kegem njaluk ngapura ya aghfir lakum. Mongko bakal paring ngapura sapa ingsun lakum maring sira kabeh. Kowe iku sakjane iku nglakoni salah rino wong nglakoni salah. Dosamu pirang-pirang ting rating. Anggere bar. Kok ora ndek bayi sing njero macam bayi nak keroncalan. Aku nek ndek bayi kelan grong tak antem tenan. Awas kowe tenan. Grong. Anakku ku sasa laporan. Grong, toyo. Teman ngono. Selorong kepik siapa kak ngono iki. Menan hati-hati kowe. Gitu. Dengan kalian bergaya seakan-akan seorang paling cool di depan kaca. Merasa paling wow. Paling aura. Apa sih mbok sombongno? Jawab. Pute ora. Ireng Lincungan bisa. Guyon bar. Aja sombong ya. Aja sombong. Tapi syukur perlu wajib. Alhamdulillah. Tapi ora perlu ngaruduk ngene ora perlu. Kowe mbek aku ganteng sapa bar? Ganteng Alvin. Masa. Terimane Alvin, terimane Alvin. Kalau tak dikeset dak ngono ya. Nggih. Dewe Gusti Allah nang hadis Gusti pripun? Kabeh manusa iku janjane rina wengi nglakoni kesalahan. Salah terus, dosa terus, aja sombong, jangan merasa paling suci. Ora ana bedane kiai, ora ana bedane wong biasa, ora ana bedane bos, ora ana bedane. Kabeh mesti nglakoni kesalahan. Bedane mung imane kuat karo ora, tipis karo ora. Semua bisa melakukan salah, semua bisa berpotensi salah semuanya gak ono. Kiai kok nglakoni kelan, kiai kok nglakoni
Justru kiai iku ya menungso ora nabi kok. Wong biasa saliyane justru wis pokoke kabeh ku serba salah. Ora ana donya urip iki tanpa awake dhewe nglakoni salah ra ono. Awake dhewe ndolim kali Gusti Allah rina wengi gak ana bare. Dosamu iku aja merasa paling suci. Aja merasa paling aku nek pondok salat rina wengi. Nek dibandingake karo kreting, anggere mengganggu. Ijake ganjaran aku. Aja muni ngono. Iso wae kreting iki ganjarane luwe ya. Ngono, yo tak bela Ding, tenang Ding. Oke. Kecuali wong-wong terus wa ana aghfirullah. Wa ana aghfirullah. Aghfiru dunuba. Aku iki yo sing ngapura dosa-dosamu kabeh. Kowe njaluk ngapura ning aku. Gusti Allah sing perintah piyambak. Moro-moro njaluk ngapura ning aku. Yo aghfir laku. Nek gelem njaluk ngapura mesti disepuro kali Gusti. Ki ora omlete yo. Wis ngerti lah ro kacamata ora gentuku. Nyandungi Nova, nyandungi wipitan wis sembuh. Saiki golek rezeki karo pangeran, ora digoni kacamata ae iso ro ta? Ora kacamata iku hasilmu dhewe ta, Ora dikai Gusti Allah ndek iso inget-inget ben. Syukur ditambah. La in syakartum la azidan. Masyari'u ila magfiratin mir rabb. Fafirru ilau jak salat kangelan. Jak ngaji bingung. Kon salat aras-arasen. Wasari ulan padha cepet-cepet sapa sira kabeh ila maghfirati Rabbi ila maghfiratim mir rabb. Maka maring pangapurane min rabbikum saking pangeran sira kan. Dadi nek masalah ibadah mek ora kudu cepet-cepet kan. Nek salat kudu rasa bergegas. Wah, aku nek salat kudu bergegas. Dibedakno, nglakoni kemaksiatan, nglakoni perkara sing mubah, makruh, sunah, kewajiban kudu beda. Kira ware urip. Aku nek salat kudu cepet-cepet. Kudu rasa semangat iki. Ben bedakno antara wong fasik karo wong ora wong kafir karo wong wong sing fasik-fasik dikon ibadah aras-arasen lentang-lenteng madun ngene kaya Bani Israil kudu ana bedane Mbak kene ngaku Islam kudu ana bedane kene ngomong aku wong saleh kudu ana bedane iku sing bedakake Kang ana rasa bergegas Pitang iki nah sesuai. Iki lho. Bedanya apa, Kang? Cara piye, Ting? Kaplok ya? Paham ya? Ya syukure sing akeh. Sing akeh. Nrimo karo kodhok kodare Gusti. Atine ditata, apik elek kabeh kanggone Gusti. Pahit manis kabeh kanggone Gusti. Latu jadu halawatul imani. Hatta yu'mina bil qadari khairi wa syarrihi wa khulwihi wa murrihi minallahi ta'ala.
kabeh mbak kabeh wis ditedirake kali Gusti. Latihan rimo, latihan nampa. Apa kabeh sing dikeki Gusti Allah kudu nampa. Pomo bojoku, aku jodohku enjoy. Pomo lho, urung iso nrimo kowe ta. Berarti kowe tauhidmu tasawufmu kurang dhuwur berarti tauhidmu. Wis diomong-omong kok. Kabeh apik elek niku minangka kersane Gusti. Kalau kang tinggi, kang kreteng iki. Apa kang? Kang ting. Kok kang kre ya kena. Kok ngene kita rambut kreteng, dikon milih-milih mau rambutmu apa kreteng? Kita dikon milih. Milih kreteng apa lurus? Loh, nyatane ora i. Tapi kenapa to? Iki jenenge khairi, jenenge wong nampa kodok kodare Gusti. Khairi wa syarri kuminat. Nek cara langsung alhamdulillah ana wong lanang sing ijek gelem karo aku. Senajan tak warai syukur. Tamponen sik to iki, omongan iki tamponen sik. Ki berarti urung iso nampa, berarti jek kalah karo hawa nafsu. Astagfirullahaladzim. Atine ditata, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim lho. Sing ngamuk ora kae kan. Cekelan dodone kan. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Sing penting ku atine kan. Ya ati. Nampa. Hoi. Nampa. Berarti merasa dirinya itu lebih baik daripada seseorang. Ngono, latihan to. Abar. Nek lina gelembar. Pomong go jodohmu lina. Pomong go jodohmu lina piye? Saumo mbok tampa ta kira-kira nggo pangeran ngersaki ngono. Kali ya. Pinter iki, aku golek meneh loro. Tapi sayang sing ora iso mek sih. Supaya dinikmati ae. Lumayan kalau ge weden ti. Kalau ge weden ti. Lumayan to. Yo ora, kena ge weden mah manuk. Mamu ndek pari sawah ya, lumayan kok panjer tengah sawah. Ora usah digledek tek ora. Lumayan daripada enggak. Gawe kita. Enjoy tek dele tengah sawah beres. Apa? Kena ge ramen ra? Ramen. Halo. Atine sing nom. Nggih. Atine sing nom. Sabar. Ridho, sing ikhlas. Sampeyan ngene iki yo minangka kersane Gusti. Gelem ya? Ya nek wong ridho ikhlas yo. Duka Mas derekaken mawon nek pancen Gusti Allah ngersakake ngoten yang terbaik ya alhamdulillah. Kula derekaken sing penting untuk ridane Gusti. Sing digolek ku apa to? Ora ndonya sing digolek apa tak takok. Ayo jawab. Sing digolek apa? Ngomong. Motor jentit. Napa grong diset. Perapatan. Takok iku ngendi kan? Boten. Kok ngendi? Lah numpak motor grek, kula terus ngetan nih. Ngopo ya tak takok iki ngopo? Jarene, Mbok. Padha asine ngeh. Meset jarene. Piye tembunge piye Ben? Sira tak sayate aku ngono ya. Saya tembunge piye Ben? Tembunge kowe piye? Piye ta? Oh, ya bodoh. Jogi apa ta? Di rumah tim ya remuk kabeh. Wariomu lho ge pentaris pondok sedina nak remuk. Ajaran untuk jodoh sing saleh. Ya. Sing lanang yo entuk sing saleh, sing wedok entuk sing saleh.
Ya ora arti wong saleh pirang-pirang. Seperti tak enjoy termasuk salah satu orang yang hati ini dipotong. Ya Allah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Mungkin kowe entuk sing entuk kowe piye, Jan? Ya, kalau memang itu terbaik dan Allah ridho, piye kabar apa aja? Ya, mau mbok tampa sih, Jan? Duh, iki mau nerima. Ngono. Apik temenan iku. Berarti lulus kowe iki berarti. Tauhidmu lulus berarti. Tasawufmu lulus. Biji pira biasane kowe? Biji pira? Montormu ndi? Jenggrong tak apa teh? Kayaknya tak setes dulu. Tadi setelah ngetan ngono lho. Aku rak mantep aku lek setelah nabi. Ya berarti jogi ya sih ya. Hebi. Tengah saat kesat motornya mau. Regane Alpin iki lho. 135 iku PCC iku. Saya kira gendi. Saya kira kasih. Era Al-Fatihah.